Halo rek, iki lho wis paling nyaman nongkrong ket isuk sampai tengah wengi nang kene. Bukae ket jam 8 isuk sampai jam 12 bengi rek. Panggone blusukan di kawasan gang ini, ratingnya 4,8. Sing gare aku betah ngopi nang kene ku, soalnya regone mulai dari 12.000 tok murah. Ditambah ngopi nang kene ku rasane ayam koyo dhewe ngopi ndek omahe dhewe ngono lho rek. Soal spot ruangane gak usah khawatir, nang kene juwembar banget rek. Ngopi ndek spot area ndiae kroso nyaman. Di kene ku aku jatuh cinta karo specialty coffee ne mereka rek. Panggone ku strategis banget ndek tengah kota Surabaya jian. Dadi lek mlebu kawasan Pasar Pucang belok kiring kok lurus, saya mari ngono ketemu jembatan lurus titik sampai ketemu gang Pucang Anom 7 kok lurus so sampai ketemu omah nomor 53. Dek kene ku konsepe omah koyok ngene didesain jadi panggon nongkrong gawe ngopi. Nah iki ku jeneng Ibra House di Jalan Pucang Anom 7 nomor 53 Surabaya, buka dari jam 8 pagi sampai jam 12 malam rek. Area ruangan ngopine ono indoor ber AC, outdoor dan semi outdoor smoking area. Wifi-ne kenceng, terus mari ngono parkir sing paling penting iku luas. Nah ternyata nang kene ku yo menyediakan art space gawe mbok sewa rek. Setiap spot nang kene ku akeh colokane, dadi cocok gawakmu sing pengen mergawe utawa nugas rek. Dadi ki merupakan salah siji referensi gawakmu ngopak utawa ngopi pagi di Surabaya. Nah Ibra House iki merupakan jawabane, eman gurung akeh wong rek. Area parkir motor, mobil seluas iki dan pas mrene parkirnya gratis loh. Lek awakmu nggawa mobil isok pisan parkir di pinggir jalan raya mlebu sebelah Puskesmas Pucang iki. Soal minuman dan makanan lengkap, opo maneh hargane cuman mulai 12.000 iki lho daftar regane lek gak percaya delok dhewe. Nah mereka iku specialty coffee free tea based by Cap 2 Merpati rek. Sing aku ani ngomong iki merupakan cafe sing regane murah tapi menciptakan specialty coffee sing bener-bener rasane enak sih. Rasa fruity niku dapat banget ndek kopine dan iki recommended hargane cuma 28.000. Kayak makanan berarti ndek kene sing rekomen aku tuku Ibra Bowl rempah with egg. Camilane nang kene aku tuku somai udang with menta sauce. Sing ukuran somai udangnya gede-gede terus mari ngono saus menta ini melimpah iki cuma 18.000. Camilan sing manis legit enak ono brownies choco by After Days Bake. Iki harganya cuma 15.000, tapi lek kamu rame-rame kambek koncomu tak sarana peseno platter iki cuma 20.000 isiane mix rek. Jadi gak cuma ngopi tok rek, ndek kene aku ya tuku Ibra Float, basic iku green tea with ice cream cuma 22.000, enak banget iki rek. Lanjut sing manis-manis liane aku tuku Choco Caramel cuma 19.000 ae. Iki rasanya lebih ke manis, seger, enak banget ya wajib kalian coba. Dadi iki panggone blusukan jarang akeh wong ro, cocok gawe ngopi pagi sampai tengah wengi wis gak usah kesuwen langsung gas kamrene ya rek.